Wis ora baen-baen kok kula bali. Teko bali mlenthung boten saged dipun aturaken utawa dereng pikantuk boten pikantuk dawuh saking Sinum Prabu Bathara Kresna. Ngoten elek banget to Petruk niki. Pun pripun, Mang Gagas. Dadi nek kula niki teko bali nglenthung ora oleh gawe, mongko sing tak tunggu niku dawuh kan Sinum Prabu Bathara Kresna. Perkara wanudya niku oleh diboyong lan orane sing nentokake ni Sinum Prabu Kresna. Bukan kamu dong. Wah, saya ngayawara. Mboten kok ngayawara, pan rembugane ngoten kuwe kok. Gelem ora gelem kowe kudu bali. Angge kula nggih bali nek pun nampi dawuh. Wah, dan ambune jan mathuk panjenengan. Kopi. Sekal kene iki liwat men irungku lenting soalé kopine mambu sukup sindan. Ana sindan kok nyumup. Ya, ora umum. Nggih. Ayo. Ayo. Yen kowe ora gelem bali para wadya bala kura wis segelar sepapan ngoten niku. Eleke teng mriku niku. Rembugane gurung cetha, gurung jelas. Kurawana cok teko berguduk ngoten niku mawon. Nek kudune niku rak ya kudune nganggo rebugan. Iki masalahe apa utawa iki jundrunge kepiye niku mangke gek anu. Pepuntun ajeng kepripun ngoten niku. Ora sah omong bae. Walah. Aku lho teng mriki nek upama ajeng perang niku sing tak nggawa pamer niku napa? Kula niki wis jujur mawon dadi Petruk wis tuwa, nek perang ya wis ora apik. Mula sakniki omong-omongan mawon. Dame mawon. Ah wis. Petruk tuwa kok. Pun sakniki pripun? Jenengan kundur napa kula sing bali? Kok kundur karo Bali? Ah niki jeneng wong Jawa ngeten iki. Nek kula nyebutke sampean sampean ajeng kundur niku sampean sing kundur, nek kula ajeng wangsul kula sing Bali. Tumpang ora karu-karuan kok Kang. Ora usah ketapetip. Ingkang baku aku ora dadak nganggo gunemu sing ngayawara sing werna-werna. Ayo kowe gelem bali ora? Ora gelem bali. Aku tak taboki kowe Petruk. Amatke kopi. Dalang kok mambu sukup kopi. Ayo butuh galio iki kan kayak ini. Ngopi po. Ngopi po. Alah jebek kali mawon. Jebek. Nggih sane ngoten mawon. Nek kula ken bali kula ora gelem sebab niku kaya sing tak aturke ngarep mau ndak bulet bae kaya entut. Entut kok bulet ya, Pak? Apa entut dikrukup kebel? Arep bukan niku nek mubeng minger ora ketemu jundrung ora bulet kaya entut to. Oke kula ora gelem bali ngoten mawon. Yen kowe mengko arep ngajak perang, ah mboten. Kula ora arep ngajak perang. Dilengkas butuh yang penting jejer pindho gara-gara wis kita gumer-gumer ya. Wis gumer-gumer terus. Oke. Kita sambit bersama-sama. Kita sambit penyanyi kita. Kita tampilin. Sambut kok tadi sampean nggih ngerti to? Ngerti bae. Tak kira nek muni sambit ora ngerti. Ayo batak rudha parbeksa nggih nek sampean ajeng kudune ajeng rudha parbeksa senajan to kula wis wong tuwek ngene nggih pripun malih nggih wani kalaku wani pun panjenengan badhe ngejak pripun mawon kula manut ora gelem semingkir aja takon dosamu lakon krasa tangan iki mergane bener iya tontonan lah ku perang. Ya.